Ahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Tengersa para dzurriyyah Asy-Syaikh Waliullah Ahmad Mutamakin, wonten ngersa kasepuhan, wonten Ki Haji Muhammad Thahir, wonten Ki Haji Zaki, wonten sedanten para hamalatul Quran ingkang kula hormati. Kula kederek bela sungkawa atas wafatipun Kiai Umar saking Cirebon. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki kula kasuwun nyukani mauidhah saking kasepuhan Hajen. Kula matur mungkin sedasa menit saking ayat-ayat Syajaratul Ma'arif ingkang seterusnyanipun ngangge naskah ingkang ditulis Kiai Haji Ahmad Mutamakin nggih Shahibul Haq. Kula badhe cerita bilih kultur tradisi nyebut leluhur niku boten sombong tapi tasyarruf. Tasyarruf itu orang merasa terhormat mergi babahe tiyang sae. Mergi dawuhipun para ulama, Allah gadah sunnah, gadah tradisi, ketika orang baik itu pasti dinisbatkan sama mbah-mbahnya. Ini tegene ayat ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin, sing dihitung pertama min dzurriyyati Adam. Tiang sae sedanten mesti min dzurriyyati Adam. Nomor kalih wa mimman hamalna ma'anu. Mergi sause wonten tiang kathah maksiat niku tiang-tiang sing maksiat telas, sing kantun namung tiang 80 sing derek Safinatin. Mulane generasi kula jenengan pun generasi steril, mun mboten gadah mbah-mbah sing kafir. Mergi disebut dzurriyyataman hamalna ma'anu. Terus pertama kita berstatus ya Bani Adam, setelah ada proses sterilisasi niku dadi dzurriyyataman hamalna ma'anu. Bab niku disebut teng Yasin wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Terus disebut malih wa min dzurriyyati Ibrahim, disebut malih wa Israil. Nembe setelah niku Islam lebih luas lagi wa mimman hadaina wajtabaina. Setelah itu ndak ada siapapun boleh soleh. Ya tentu kita niku lebih hormat soleh sing mbah-mbahe soleh, mergi proses soleh pun panjang. Kula piyambak niku mbah kula kandung piyambak niku nggih turunan Hajen. Jadi mbah kula kandung namanya Fatimah, gada ibu Sofia niku mbake Mbak Yune, ibu Eki Sahal, mbake Mbah Badiah. Sofia niku gada ibu Hafsah binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Sepuh. Asnawi Sepuh mun tiyang Kajen, putrane Mbah Jiroh, putrane Mbah Godek Alfiyah, terus putrine Mbah Mutamakin. Terus kula niku nggih ora kalah-kalah banget mbek Mas Nadif jane. Nggih kita seduri. Dan itu sah. Sebab Allah nyebut tiang sae mesti nyebut mbah-mbahe. Kula niku ngrasakno mangkele dadi turunane wong soleh. Buyut kula niku wakaf nggih madrasah nggih masjid kathah. Tanahe ombo. Kula niku nate ngontrak teng Jogja. Dadi anak turune wong soleh ku ya cara alim rada pantes mergo putune ngontrak, mbah-mbahe mergo wakaf nggih kangge masjid kangge napa? Madrasah. Sakwise kula keramat piyambak mulai mboten mangkel. Maksudnya sing iri ben ngertos. Terus mbah-mbahe wong masjid, engko tanah dikene madrasah, ndek wektu iki mulang. Anaknya kados niki nanti dadi penyiar radio teng Mesir, mriki ora keduman warisan niku. Sakniki mawon mulai payu pidato niku kadang bisa kas masjid. Terus riyen mbah-mbahe wakaf kangge masjid, anak putune entuk salam templek keng masjid. Mungkin iki sepuro pangeran ora usah takok hukume piye cara fikih niku. Tapi kula cerita. Terus kula ngertos karamate Mbah Mutamakin niku akhir-akhir niki tambah ngertos. Sudah akhir-akhir ini kula sinau kitab niki. Kula sinau niki tenan, mboten krana badhe diulang mboten. Sakwise niku 4 hari yang lalu adik kula riyen mondok teng Mbah Zaki namine Mamak Fuad niku cerita, Mas daduri ngisi teng Mbah Mutamakin. Kitab niku pun kula sinau niki. Dengan segala perangkat ilmu sing kula gadahi. Mulai tafsir, mulai tasawuf, mulai dan polanya sama seperti wirosah sing dilambai Mbah Dola, dilambai Kiai Thohir, dilambai Kiai Duri, Kiai Nawawi dan Al-Ghuriyah mriki. Kula beri contoh ngeten nggih. Nanti saya baca sesuai teks aslinya, meskipun saya baca dengan nahwu saya karena
Teng mriki kula mau menerumbukan kalian beberapa ahli. Niku nahune niku nahwu kuno. Kula nu gadah kitab Quran tulisane Mbah Kalijogo. Niku nggih radi ruwet nak maca. Nahwu kuno niku ngaten niki mungkin sing nekuni sabah ngertos. Ketika ditulis wawu, hal hiya wawun bi ainiha am hiya suratul hamzah nu pancen mari geger terus. Makanya walam yakullahu kufuwan ahad. Niku Imam Asim maca kufuwan. Mergi piyambake nganggep iku wawu. Tapi ini secara i'rab janggal, mergo sing maknane sepadan kafa ayak fa'u kufuan. Sehingga iku wawu tenan apa suratul hamzah. Nah terus niku terus dadi kira asapah. Mulane sampean ngaji sapah iku mari geger terus amana yu'minu imanan. Cara imam liyane Imam Asram maca yu'minu ya yu'minu. Wong amanah dielal sange amanah mestine yu'minu ya dadi yu'minu. Imanan asu imanan dielal. Terus Imam Asim itu pancen nggih kadang nggih ngelal kadang mboten. Piyambake maca huzuan tapi teng fi'il Allahu yastahzi'u pakai hamzah. Tapi teng masdare mboten hamzah huzuan. Ketika yang lain baca huzuan. Nah, naskah Mbah Mutamakin itu sing ngoten. Dadi kadang hamzah ditulis wawu. Dadi nggih ra diuntung mergi sing maca kula lah. Dadi rondok roh terus maca Mas Nadim duka boten kertos itu. Nggih Mas, nggih sami-sami roh maksudnya. Tapi ini kula cerita, jatuh naskah dulu. Kula kan dah Rosem Usmani orisinil, saking riyen saya nemukan itu dari tek-tek ulama dulu, karangan Ibnu Jazari. Niku pancen nggih boten enten hamzah. Pertama yang menulis hamzah itu Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, gurune Imam Sibawi. Niku nyoplok ain, Rasul ain. Riyen boten enten. Sehingga Imam Nafi' baca ya Yuhan Nabiu. Tulisannya nggih iya, tapi beliau tetap baca hamzah. Fa innan nabiyya man naba'anillah, sing darani nabi wong sing nyeritakno Allah, nyeritakno ketentuane Allah disebut nabiun wong sing cerita. Imam Asim hanya memahmuskan yang di fi'il, nabbi ibadi wa nabbihum an dhaifi Ibrahim. Mulane pola sabah niku nggih seperti itu kira-kira, pokoknya hamzah dadi ya, hamzah dadi wawu. Nggih ngoten pola-pola itu. Nah, tulisan Mbah Mutamakin itu masih dengan pola itu. Pola itu, belum pola modern. Pakai khatat modern nak hamzah gini apa? Hamzah nak wawu gini apa? Wawu. Terus niki maklumat mawon kersane ngertos. Terus kemudian fadailu hamalatil Quran atau fadailu hafadzatil Quran itu luar biasa. Dawe ulama-ulama riwayaton saking Musnad Ahmad. Ka'bul Ahbar niku tiyang sing peneliti kitab-kitab samawi. Sing disebut tengene tiba niku Al Hadits Tsani an Yasar bin Atha an Ka'bil Ahbar. Ka'bil Ahbar niku masuke Islam niku sausé periode Sayyidina Umar. Mergo data kenabian cara beliau dianggap kurang. Piyambake maca apa seperti alamani abdi tara ta ila sifran wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata abi fatahtu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman mauridu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Niku piyambake menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dereng purun iman. Mergo datane cara piyambake urung lengkap. Mpun lahirnya di Mekah sudah benar, hijrahnya di Madinah sudah benar, tapi belum ada pemerintahan sentral di Syam. Sausé Sayyidina Umar wonten futuhat, piyambake masuk Islam, mergo pusat kota sudah di Syam. Sausé piyambake masuk Islam itu sudah direferensi tentang sifat Rasulillah tenggene Taurat kalian Injil. Termasuk sifat yang disebut tentang Taurat itu ngeten. Kula tesih apal taken, redaksine ngeten. Yalumunani ahbaru Bani Israel. Di semua Khilyatul Auliya itu tulisannya pun ngangge wawu jamak. Yalumunani ahbaru Bani Israel. Dan ini kados naskah Mbah Mutamakin. Kados tenggene Quran wa asarrun najwa alladzina dzulamu. Niku mesti ulama berdebat. Nah alladzina dzulamu dadi fa'il, berarti ana fi'il duwe fa'il dzahir sing wis ana wawu jamak. Niku kasus kan cara wajaridil fi'la idza ma usnidal isnaini au jam'in ka fazas syuhada. Akalunil barawis mau ditahmilkan akalunil barawis nggak boleh. Quran itu harus ditafsirkan as-sahil lughat. Akhirnya ulama-ulama nggih kados Quran Indonesia nggih dipetik wakaf wa asarrun najwa diwakaf. Asar itu sapa? Alladzina zalamu tegese wong-wong dolim. Dadi mboten angsal dadi fa'il tapi dados badal saking dhamir teng wa asarru. Nah, tenggene kitab Taurat itu ada keterangan yalumunani ahbaru Bani Israel anni dakhaltu fi ummatin farraqahum awalan summa jama'ahum. Jadi tiang-tiang ahbaru Bani Israel gojlok Ka'bul Ahbar. Islam iku cara kitab Taurat iku ana telung kelompok. Iku mau gaya-gayanan tok.
bariku gayane dipisah, gayane diklasifikasi, gayane digawe firqah. Summa jama'ahum, tapi kemudian nanti jadi satu. Sausé Kabul Ahbar masuk Islam niku apal ayat tenggene surat napa tepat surat Fatir apa surat Ahzab pokoke ayat summa aurasnal kitabal ladzina istofaina min ibadina. Wong-wong sing apal Quran niku berstatus istofaina. Pertama dipisah-pisah, digawe tafrik, digawe firqah. Faminhum zalimun li nafsi. Ana sing zalim wis ngapalno Quran untuk didol sithik-sithik go pilkada, ya sono sing dienggo jimat wong sugih-sugih, ben wis macam-macam lah. Wis sing setengah roh tengah zalim nggih kathah, sing zalim beneran nggih kathah, wis pokoke kathah lah. Sing mboten zalim nggih langkung kathah ngoten. Terus waminhum muktasid. Kula dijazahi bapak nek didhawuhi Mbah Dolah, Nur kowe iku sing sregep. Pokoke nek iso sregep. Ben nek diundang niku muk genti deres. Jadi misalnya Senin bapak deres, Selasa diundang berarti ganti tempat deres. Lah nek ora tau deres diundang deres berarti derese mergo diundang. Terus niki nyindir hafid-hafid kersane tambah sae. Dadi sampean nek kepengin ora status order tiap hari ya khataman. Dadi kok nek diundang berarti ganti nggon khataman. Tapi nek ora tau khataman ya kon deres. Tapi nek ora tau khataman ning omah baru diundang kok khataman berarti berdasar undang. Tapi dia tetap sae wong Quran. Ini mau cerita mawon, mboten nyindir, cerita mawon mboten. Mulane kula niki mulang terus, dadi nek pas kan ngaji dia tetap mulang, mau genti nggon ngaji. Terus wa minhum muktasid. Terus nomor 3 wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah. Terus dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, haula'i bi manzilatin wahidah wa kulluhum fil jannah. Niku terus Kabul Akbar tambah iman. Kalau bolak-balik cerita meskipun kalian guyon jadi wali ku rugi ya kados Mbah Ahmad Mutamakin asline rugi kados Abdul Qadir rugi mergi pengumuman ya Abdul Qadir jane udkhulil jannah karena beliau wali karena beliau alim tapi pengumuman kedua waman ahabbahu sing seneng ya mlebu kene dadi wali repote ra karuan akhirnya mlebu swarga rodok pantes ternyata pengumuman kedua dan para pecintanya niku wong goblok ya mlebu wong manakipan tok ya mlebu sing khatame Quran blober ya. Terus niku ummatun sing farraqahum awalan summa jama'ahum. Umat sing sawangane pertama dipisah-pisah ana zalim, ana muktasid, ana sabiqum. Tapi kok jama'ana wa jama'ahum yaiku padha-padha diumati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ummatun farraqahum awalan summa jama'ahum. Jadi gayane pertama di kelas-kelas ana kiai, ana gus, ana rapati gus, ana kiai dukun, kiai hikmah macam-macam. Tapi jengben panggilan mesti tunggal ya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu jadi ummatun farraqahum awalan summa jamaah. Terus ngoten akhir. Terus semua nabi gadah hak syafaat. Tapi jenengan malah enak. Ora usah di hak syafaat nganggo KTP umat Rasulullah untuk jatah napa? Syafaat. Ora usah Qur'ane lanyah nemen-nemen supaya seneng ngapal Quran untuk jatah napa? Syafaat. Terus niku niki kula cerita terus kula suwun jenengan kedah bangga dadi hamalatil Quran mergi termasuk ayat niku ayat sing dadi alamat wong Islam ku jenise piye niku tenggene naskahipun Kabul Ahbar niku ummatun sing farraqahum awalan summa jama'ahum umat sing pertama sawangane diklasifikasi di kelompok-kelompokno tapi pada akhirnya summa jama'ahum haula bi manzilatin wahidah wa kulluhum fil ini yang terakhir nih saya ngaji Bang Mutamakin tenan. Kalau gak ada naskah Arsul Muwahhidin, nggih kula sinauni tenan dan beberapa kali kula napa cari padanannya di Ihya, di Hikam juga di Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Niku beliau pertama cerita nggih Pak sause muqaddimah beliau ngendikan anas salat mi'rajul arifin wa munajatus salikin wa taqarrub ila rabbil alamin. Beliau masih ngendikan fikih wa alam anas salata la tasihu ila binniyah niki kersane dadi seksi malah maca Mas. Annas sholata la tasihu illa binniyah wa takbir. Terus niki bukti nak beliau ahli Quran niki beliau masih ngendikan fikih. Terus beliau juga ngendikan tentang niat niki dianggap fardu inda Syafi'i rahmatullahi alaihi. Terus beliau ngendikan fikih masih wajibu qasdu fi'liha bi awali takbir masih normal fikih, masih normal fikih. Terus lama-lama beliau ngendikan ini yang mulai wusul wa amat takbir fa wa qaulu ta'ala wa rabbaka fakabbir wa huwa amrun lha iki sing paling repot mestine wa huwa aba amara ibadahu niku kula waca ngangge ayu kabbira wa ta'ala fi sholat terus niat wa ya usolli fardhu dhuhri
Saat terusipun terus ini yang unik dari Mbah Mutamakin cara ngarang niku ngendikan wa hadhihi sifatu qalbil mu'minin ayil musaddiqin bi amri rabbih bi waqti hatta yukhallisa nafsahu min syarrih wa yuqalu faidatu sholat tanha anil fahsya. Mun niku mun cerita ini terus terakhir beliau ngendikan itu tadi kan menyangkut takbir terus menyangkut qiyam bahwa qaulu ta'ala wa qumu lillahi qanitin. Terus beliau ngendikan lah nak lungguh niku dalile teng Quran fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Terus beliau cerita bahwa sholat itu ada qiyam, ada ruku, ada julus, itu ada dalil-dalil tenggene Quran. Terus beliau mulai ngendikan tentang makrifat li annal insan idza kana aliman bi haqiqati wa dzati wa sifatih kana huwa abidal haqqi wa dzakirah. Jadi kalau orang tahu Allah sesuai proporsinya, maka dia itu abidul haq. Fasara aqluhu syahadatan wa qalbuhu hadiratan wa jawarihuhu musta'nisatan hatta mutmainnatan fi amri. Terus orang yang nyembah Allah secara benar itu hatinya tenang, hatinya hadir. Tapi ketika wusul ke Allah malah jadi bingung karena Allah itu la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Terus ketika bingung mestinya ini wa yaqulu tadi mriki ditulis wa yuqalu fi tahayyurihi ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran. Terus ketika bingung malah donga ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran karena dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah adamul idroki idrokun ini mirip ajaranipun kiai-kiai Hajen, kiai-kiai Sarang. Allah itu siapa? Ya pokoknya Allah itu mukhalafatul hawadisi ma khatara bibalik fa wa bi khilafi dzalik. Jadi adamul idrokun justru kamu enggak usah bayangno suwan Allah terus Allah duduk di sini, Allah saya lihat di sini ku malah kafir. Mergo Allah yakhullu fi makanin. Tapi pokoke nek wis bingung malah iku dadekno wusule ning Allah taala. Ini dawe Mbah Mutamakin wa yaqulu fi tahayyuri ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran. Terus yang terakhir cerita menyangkut syahadah. Kita akan sering deres syahidah wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Mriki Mbah Mutamakin damel klasifikasi syahadah. Disebut pertama niku syahadah muta'awilah. Duka niki pakai bahasa Arab napa boten kertos. Syahadah muta'awilah niku syahadatullah li nafsi. Allah wujud itu kan tidak ada siapa-siapa karena Allah wala syai'amahu. Ketika Allah wujud kan tidak ada jenengan, tidak ada pulau, tidak ada langit, tidak ada bumi. Nah syahadatullah li nafsi ini Mbah Mutamakin nyebut syahadatul muta'awilah. Syahadat yang awal gue tapi sempat mikir ta'awala ya ta'awalu ta'awulan itu takwil ternyata maksudnya itu awal ini gitu gue putu nih nggak jelas ini gitu. Muta'awilah ini jelas maknanya ini apa? Awal. Ini jadi ada 3 syahadah, muta'awilah, mutawasitoh, terus muta'akhirah. Nah, terus niki lho waca, li annahu la yakunu illallah, ya'rifu bi nafsi la budda. Terus qala la ilaha illallah. Nah, karena ketika guys, enggak usah ketika ya Allah kan tidak punya zaman. Pokoknya kana Allahu ala syai'a ma'ruf. Nah, itu syahidah wa annahu la ilaha illa huwa. Terus wonten syahadah mutawasitoh. Gini ku syahadatul malaikat. Malaikat itu kan misalnya Jibril kan diutus Allah jaya aku pengen bumi iki tak nggone gawe manusa dekne nyekseni al-amir gini ku Allah dia nyekseni sing ape digawe makanya posisinya mutawasitah. Terus Mbah Mutamakin cerita wonten syahadah mutaakhirah. Nah niku syahadah mutaakhirah niku beliau ngendikan sumal mutawasitah al mutaakhirah ta'udani ilal muta'awilah. Terus intinya pun ngeten kalau kan gak ada kitab wali kata lah kitab-kitab Arisalah Al-Qusyairiyah ini kurian ijazah Mbah Mun angsal ijazah saking Mbah Ahmad ijazah saking Sayyid Umar itu kakakipun Sayyid Abi Bakar Sato sing aran I'anatul Thalib. Ahmad bin Su'aib riyen Mbah Su'aib ngaos teng mriki teng Mbah Murtado mriki buyute Mbah Mun riyen ngaos teng Hajen mriki teng Mbah Su'aib ngaos teng Mbah Murtado mriki. Jadi yang kajian ini Mbah Murtala, Mbah Murtado lah jeneng Arab ini. Terus niki kalau namung cerita betapa Mbah Mutamakin itu ahli Quran. Terus samangke nek wonten khataman, kula mboten kaget karena beliau itu ahli Quran. Terus mriki naskah-naskah ini penuh dengan dalil Quran. Terus
wonten syahadah muta'awilah niki mboten kula gawe-gawe niki. Wonten syahadah napa? Mutawassithah, wonten syahadah mutaakhirah. Syahadah mutaakhirah itu kita kenal Allah itu terlambat. Delok bumi sik lagi ngerti sing gawe sapa. Delok sapi sik lagi sing gawe sapa. Itu kan lucu kan, kenal makhluk lagi kenal khalik. Mestinya kan menyinggung sekali, mestinya roh khalik lagi roh makhluk. Nah, mestinya makom paling tinggi itu araftu rabbi bi rabbi walau la rabbi lama araftu rabbi. Terus dawuh Abu Bakar Umar kan ngoten. Araftu rabbi li rabbi walau la rabbi lama araftu rabbi. Makanya la ilaha illallah itu dibarengi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, cara kitab hikam illa billah sing mari dadi wali, mulane kanzun min kunuzil arsy. Misale ngeten, niki rungokno nggih sampean salah paham ya apa niki kula ngandani sing kanca-kanca sing nom-nom sing tuwa mboten wani. Misalnya sampean muni ngene. Shallaitu lillah berarti kamu aktor, pelaku salat. Kemudian Allah itu Tuhan yang kamu hadiahi. Ya Allah, salat saya ini untuk Engkau. Tapi tetap saja kamu ini aktor. Beda dengan kata-kata la sholata wa la siyama illa billah. Kamu itu tidak siapa-siapa, tidak punya tenaga, tidak punya daya apa-apa, hanya karena pertolongan Allah. Sehingga la haula wala quwata illa billah itu fanaun an nafsi. Diri kamu hilangkan, kekuatan kamu hilangkan, dan kamu bisa berdiri sholat karena Allah. Makanya bi. Jadi ada makom lillah, ada makom billah. Nah itu yang kalau urutan klasmen bagus yang billah karena dia sudah ada aktor. Ya saya ulang lagi ya, kalau sampai nemuni sholat itu lillah berarti kamu masih aktor, yaitu pelaku sholat, pelaku zakat, pelaku sedekah. Kemudian kebaikan anda kamu ikhlaskan lillah, berarti ada dua aktor. Kamu sendiri aktor, fa'idu zakat, Allah sendiri subjek, yaitu qabilu amalikam, penerima amalmu. Tapi beda dengan jenengan ngendikan la zakata illa billah. Aku iso zakat kabeh wae Allah. Makanya ada lillah, ada billah. Makanya redaksinya la haula wala quwata, buatan illa lillah tapi illa billah. Jadi illa billah itu nafyun an quwatika wa nafyun drotika, kabeh niku la haula wala quwata illa billah. Nah, itu pun termasuk itu syahadah yang luar biasa. Terus beliau ngendikan wayah taju, beliau terus ngendikan syahadah ini butuh ila arba'ati asya. Siti tasdikun wa ta'zimun wa hurmatun wa apa masih terakhir wa halawatun ya sangger ngono ya semacam tasdikun wa ta'zimun wa hurmatun wa halawatun, jelas halawah. Niki kula butuh seksi mboten wah bener aku sinau wis suwi kok. Mboten niki mboten niat pamer, kula tak cerita. Abu Bakar pas pertama jadi khalifah niku wonten tiyang mateni Yarbuk mirip nopon. Singkat cerita wong Bedu ini takat Abu Bakar, ya Abu Bakrin hukuman saya ini apa? Terus yang Abu Bakar itu wonten Abdurrahman bin Auf liwat, ya Abdurrahman bin Auf sini. Terus rembukan. Pas rembukan itu duamuk kalian yang Beduin. Amirul Mukminin ditakoki ra jawab malah takok wong liya. Abu Bakar ge menungso akhire mangkel. Ya Bedui serene tak kandha. Terus diwaca niku lho napa? Sebut niku ya ayyuhalladzina amanu terus la yabluwana syai'in nasidi tanalu aidikum terus warimahum ya alam terus niku syahadatu beniku niku sing masalah niku fajazaa'um mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dawa adlin minkum. Wong Bedui iki lho Qur'ane waca dawa adlin, nah aku mau adlun wahid. Mulane aku ngundang wong ben dawa adlin ben nyekseni wong loro. Ora kok aku goblok juga. Jarang butuh ngoten tak pikir jenengan goblok butuh tanglet tiyang. Jadi kalau ngajak Mas Nadim kersane dawa adlin mboten krana kula dereng sinau mboten. Mun kula sinau ni tenan. Lah kados ngeten iki kan kalau orang tidak orang Quran nyongkone iku sombong. Padahal Quran ini wonten babu dzikri rajuli manaqiba nafsi. Orang boleh menyebut kelebihan dirinya tapi niatnya syukur mboten sombong. Temuriku dicontohno Nabi Sulaiman ngendikan olimna mantiqat-thairi wa utina min kulli syai'. Nabi Yusuf ngendikan is'alni ala khazainil ardi inni hafizun alim. Terus kabeh nabi mesti mengumumkan wa analakum nasihun amin. Jadi boleh menyebut kelebihan dirinya asal tidak niat sombong. Terus kula enten maca nisi to nak mun sinau suwi. Kuwatir kula nak kula mboten ngomong, sing ra sinau melok maca kan ribet. Sekarang kasusnya pesantren termasuk itu. Kabeh kiai alim tawadhu muni ra iso apa-apa. Bareng wong do ngaji wong ra iso tenan. Ngamuk. Padahal gara-gara ngaji wong liya mergo sampean gak ngaku iso.
Jadi sing tawaduk yang mencelakakan ini. Kata yang alim soleh mboten ngaku alim. Bareng umat ngaji sing ra iso protes. Padahal itu boleh babu dzikri rajul manaqiba nafsi. Gini Nabi Sulaiman ngendikan ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai'. Nabi Yusuf ngendikan apa? Qala alni ala fazainil ardi inni hafizun alim. Semua nabi mesti ngendikan wa ana lakum nasihun. Kalau waca terus, ini jelas halawah mas, kok ini halawah. Mereka diwaca kabeh, jadi ngerti. Sing ora ketara ngerti, mereka diwaca kabeh. Nggih syaratnya syahadat tasdikun wa ta'zimun wa hurmatun wa halawatun. Faman lam yakun lahu tasdikun bahwa munafik. Jadi maca-maca tok ra tasdik munafik. Wa man lam yakun lahu ta'zimun bahwa mubtadi'. Orang sholat tapi tidak ada takzimnya ke Allah itu mubtadi', orang bid'ah. Jadi bid'ah itu buatan perkara mau perkara tahlil, perkara apa sampean tahlil kok ora ambek takzim niku nggih bid'ah. Ora sing disoal bid'ah pitung dinane tok niku mboten takzim. Wa man lam yakun lahu hurmah fa huwa fasik. Dadi mbek wong Quran ra hormat, mbek ulama ra hormat niku fasik. Wa man lam yakun lahu halawah fa huwa mura'in. Mestine sing dimaksud itu fa huwa mura'in. Ya. Terus orang itu harus nikmati kebenaran. Mergi jeng ben ajenan ketemu pangeran wisen, delok dangdut seneng. Delok maksiat seneng, bareng maca Quran gak ketok seneng, pangeran tersinggung. Mulane kudu seneng, wong kudu seneng duwe halawah. Dawe Mbah Mutamakin wong kudu seneng. Mergo jeng ben nak takoki pangeran, wong ambek maksiate seneng kok ambek taat biasa-biasa saja. Iki hebate Kanjeng Nabi ngendikan wa qurratu aini bis salat. Nabi nak ngendikan nikmat terbaikku ya pas sholat. Dan ini terus Mbah Mutamakin ini keramatnya Mbah Mutamakin nak darani sholat itu arsyul muwahhidin. Wong wis sholat itu berarti wis koyok wis ning aras. Mulane beliau mungkin kemudian mi'rajul arifin wis nek sholat berarti wis mi'raj. Kayak apa bangganya Mbah Mutamakin mbek sholat nyebutnya mi'rajul arifin. Napa arsyul muwahhidin. Jadi itu pun memenuhi kualifikasi dadi wali. Terus niki kula napa nyuwun ngapunten kalian para kasepuhan yen sagede kula nggih ngaji model ngeten nak. Kalau terlalu sopan nggih mungkin malah sepundi. Nggih. Niki alhamdulillah mun kula waos danten nggih. Monggo nak keluarga badhe napa memperbaiki dan jelas kula pesen naskah niki naskah model kuno dadi ora usah dinahwoni, ora usah dieropi, diwaca ngangge rasa insyaallah barokah nggih. Mamunten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.